Bismillahirrahmanirrahim. Rabbina. Wal maqalatur rabi'atu te maqalah sing kaping 4. Ute maqalah kang kaping 4 iku an Utsman sang Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Rupane ana dawuh. Man tarakat dunya ahabbahu wa man tarakat dzunuba ahabbahul malaikah. Wa man hasamat tama'anil muslimin ahabbahul muslimin. Man desapane wong taroka iku ninggal sapa man ad-dunya ing dunya. Wong sing gelem ninggal dunya bi'an aqalla gambare arep yanto yen nyithikno sapa wong. Nyithikno asyab'a, ngono sing maca asyab'a ing wareg. Wal aqlalan nyithikno mangan. Termasuk ciri utama gedeng dunya atau ninggal dunya. Cirine iku wa abghadha lan ora seneng sapa wong. Wa abghadha lan ora seneng sapa wong to benci sapa wong asana ing dipuji minan nasi sing manusa. Wong sing ninggal dunya iku nak mangan akeh-akeh terus ora seneng dipuja-puji ahabbahu wa. Mongko mesti seneng ku ing man sapa Allah Taala sapa Allah Taala. Berkali anahu krana sak temene man iku taroka berarti wis ninggal sapa man. Ninggal arya ing riya wa tafakhuran agul-agulan atau sombong-sombongan. Tafakhur iku api-apian. Jadi anahu krana sak temene man taroka ninggal sapa man arya ing riya wa tafakhuran kumuluhur utawa gagah-gagahan. Wong ninggal dunya iku mesti disenengi Allah. Mergo dekne berarti wis ninggal riya lan ninggal tafakur. Wa man tesapane wong utarokan ninggal sapa man azdinuba ing dosa. Wong sing gelem ninggal pira-pira dosa. Ahabba muga seneng ku ing man sapa al malaikatu malaikat. Wong sing ninggal dosa iku yo ngenakno malaikat. Li ana wis ana sak temene man iku layut ibu iku ora beratna sapa man al katabata ing malaikat tukang nyatet. Di malaikat nyatet duwe amtok wis kesel. Jadi wong kok ninggal dosa iku malaikat seneng, mergo ora keselen apa? Ada geneman ngono iki Nawawi ora Sidina Utsman. Ketara wong Jawa. Nek Sidina Utsman ngendikan wong ninggal dosa itu malaikat. Dari Imam Nawawi mergo gak ngel-ngel malaikat to. Nyata ketara nang Jawa. Jadi ngaten tak terangno, kula nate maca teng hadis niku. Malaikat iku yo payah tenan. Ya keselan dari sapa malaikat boten niku. Wong gak ada wiridan sering tak waca tapi arang-arang. Kok nak tak waca terus malaikat sambat ning pangeran jare ra kelar nyatet. Terus ana wiridan sing abal malaika. Iku termasuk wiridan sing sering kula waca niku alhamdulillah minal mizan muntalil mablagh itu malaikat matur ya Allah. Ya orang itu bacanya kadang-kadang kenapa ya malaikat? Karena saya harus mencatat sak kebai langit sampai nopo bumi. Gue sering-sering kan. Namanya tak waca saulan bisa. Jadi itu toleransi kula mbek nopo malaikat. Jadi kula niku empati no. Jadi malaikat itu ya kesel kan, asal liyane pangeran itu ya kesel. Cuma kesel malaikat itu ya ora koyo kesel kowe, tapi ya kesel. Lan jare Nawawi nek ana wong gak men dosa terus malaikat yo kesel mergo nyatet. Termasuk kesel nek nyatet wong ngomong esuk sampai sore ra ono gunane. Mergo malaikat iku mangkel dilebokno kanan ora omongan apik, dilebokno kiri ra omongan apik. Iku yo marai kesel secara psikologis. Jadi itu berdebat secara pengkategorian. Omongan ngantur misalnya rugen jagoan Mustafa. Ini kan di sebelah lembut, mati kan ditulis dosa, ibu ratu dosa. Ditulis apa? Orang kiai kok aman mikir duit kan. Akhirnya sampai surat tekir kamu Mustafa, yo tekir. Terus bariku bakat bikin sopona kan yang ngal-ngal malaikat. Dilebokna apa kok? Kiai kok kecangkeman dunia, dilebokna elek. Nyatane orang rasani rondo, yang akhirnya kan. Jadi malaikat itu gak ada kesel ya. Karena malaikat itu ya makhluk ya gak ada sentimen ya gak ada apa sentimen. Malaikat gak ada sentimen yang paling dohir itu ini hadis soha ini wonten gen pengajian kasusnya tadi sini ikut pengajian terus
dari pangeran innalillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi awang di malaikat sing tukang mlaku-mlaku. Terus ketika ketemu khilafat zikri masih zikir mereka ikut dan mereka semuanya kata Allah kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi saya ampuni. Malaikat yang muni oke tapi ya lho begini muni ngene inna fihim rasulan khata di antara mereka ana wong sing pegane salah Gusti mereka ikut majelis juga niat ngaji golek kancane iku ngono dadi ora niat ngaji mergo kancane ning ngono dene ngenteni akhire nang majelis iku wong ora niat apa ngaji ya contohnya saya diterusno dari bojo dari utang macam-macam lah pokoknya ora niat apa ngaji tapi apa dari pangeran ora dari pangeran hum al qaumu la yastabihim jalisuhum orang malaikat masa sing rono niat ngaji lah aku sumpah beruang bergabung yang itu ora bakal celaka wes kudu mbok tulis apik ya akhirnya melukir tapi protes dari kamu malaikat gak duwe apa protes itu gue kayak rai-rai sampeyan diangkat dari khalifah malaikat ya protes atas alufiha mayusidu fiha wasikut dimang rai-rai ngoten dadi khalifah wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisullah pantasnya aku lah jadi pemimpin untuk tukang maca napa tasbih malaikat pangeran iki pikiran nerangno mergo pangeran ya pirsa nek kelakuane ngono ya ora kok terus muni ora manusa apik ya ora apik wis pangeran ngendikan ini alammu wis ora apa ora aku jare sing nek dijawab ora apa ora aku ya cukuman sering dosa ya mari ngel-ngel malaikat iku nak nganti mbok ngel dendam repot malah napa repot. Di annahu korona saat temen man sing karo kadune iku layut ibu ora ngel-ngelo sapa man al katabata ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. Katabae jamae kabeh batas kafirin kafaro. Terus ini Quran ing ulaika humul kafaratul fajara. Jadi di antara jamae kafirin kafaro. Katibin kataba fajirin fajara. Li annahu korona saat temen man iku layut ibu ora ngrepono sapa man al katabata ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. Alladzina rupane katabah yaktubuna kang padha nulis sapa ladina sayyi'ati ing pira-pira ngamal elek. Ora ngel-ngelo malaikat sing tukang nulis ngamal elek. Jadi mulane hati-hati ke hubungan dengan malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin rohaniyin sering di Fatihah kiai-kiai iku ben rapati sentimen, paham nggih ben rapati napa? Contoh sing malu masyhur ya Jibril. Fir'aun itu bareng ape tenggelam, itu ya iman. Fir'aun itu bareng ape tenggelam, ya iman. Itu masyhur binasil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israel. Aku itu iman, nak pangeran ya pangerani Bani Israel. Gampangane muni la ilaha il. Iku Jibril mangkel. Kok penak ning donya aku pangeran sediga tanah mati Husnul. Iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa'akhudha Jibril qabdatan min turabin wa tasaru fihi Fir'aun. Karena lemah disesli tangkeme kok penak aku Husnul khotimah. Cita-cita kowe dikso kowe kok Husnul. Jadi wah ya malaikat itu. Sentimennya masyaallah tenan. Nah, tapi zaman kita ngaji cilik dari malaikat ra di sentimen. Iku ya ilmu zaman cilik gede ya rubah. Aku ya ngandel kayak cilik dikandani dari malaikat ora duwe nafsu, ora duwe mikir ya ngandel. Tua-tua yo ora pati atus. Tapi ya kowe nak mulai cilik ya ngandel cilik. Ya pelem nabi enom ya kecil tapi tua ya mateng yo ora sabuk protes. Lan kok tambah suwen tua-tua menawa ya tambah mau kumpul kuwe ya ora mbok protes. Wae ulah kok kumpul-kumpul. Saiki ya pantese kumpul. Mbok ora jelas tapi sebenarnya iso wae ora kumpul. Jadi malaikat ngoten iki ada sentimen. Tapi iku mau semuanya terkendali ra kaya kita, kita itu ra terkendali sekali dia sentimen hasud mbek wong ngono. Nah, malaikat mboten sentimene iku cek fillah walillah mau. Sangking mangkele malaikat teng sinten? Fir'aun wong bedigasan sak dunya-dunyane bedigasane kelas tinggi ngaku pangeran. Muangkel Jibril wong kok ana wong aku napa? Kok penak be mati. Tobat. Dadi maca la ilaha illallah genep diseseli lemah be sinten? Jibril. Ben ora kasil Gusnul. Dadi sampean boleh debat Jibril be Fir'aun. Karau. Sebetulnya saya jadi Gusnul. Bukan sekarang orang pengajian Arab. Ala garu-garu.
pengadilan ya hukum publik itu pengadilan. Jadi itu tadi itu boleh ya. Jibril melakukan itu boleh karena tadi orang itu kalau senang pangeran pasti punya sentimen fillah, punya ghirah fillah. Jadi pasti dalam pengadilan itu dimenangkan Jibril karena husnul khotimahnya Fir'aun itu salahnya kan dia sudah tenggelam. Itu biman zilatul ghorghoroh. Dia biman zilatul ghorghoroh. Kaya wong sing wis keler-keler. Mestinya tobat yang masih rasional, masih ikhtiaran itu ketika dia mestinya di tepi pantai. Itu masih ikhtiaran. Tapi ketika wis tenggelam tapi masih sadar ya, tapi sudah halatan ittirariyatan ya, kondisi yang sudah semuanya terpaksa. Itu sudah tidak diterima tobat. Sehingga kalau sudah tidak diterima tobat, Jibril gak terima sesuci kalimah thayyibah dilafadzna sinten. Fir'aun. Ini sentimen yang bagus. Sehingga nanti di pengadilan pasti menang siapa? Jibril, karena ini sudah halatan ittirariyah. Makanya dalam fikih itu misalnya pitik, ya musuh yang pitik tendang sepeda motor, duer, ya jangan nyawane tapi kejet-kejet kan, kejet-kejet terus rogen ke susu disembelih, terus disembelih sampai anak putune, itu rawoleh itu haram karena dia punya nyawa itu sudah nyawa sing ittirariyah nyawa ittirariyah itu. Nah, yang fikih kan dijelaskan jika dalam kecelakaan ayam itu pasti punya hayatan mustaqirrah, hidup yang masih normal, maka dihukumi hidup sejati. Jika kalau disembelih berarti dia nyembelih hewan hidup. Tapi nek kejat-kejat kan, kejat-kejat munculat buat cekel dia seorang roh terus buat sembelih. Itu jenisnya hayatan ittirariyah. Itu kalau disembelih berarti dia nyembelih hewan sing mati. Paham ya? Tapi nak berkecelakaan kena isi kile, cek pilih rorugen cek roh, udah terus berharap diobati kulit sebelah. Ya halal ya, karena dia halatan apa? Ikhtiariah, no? Halatan ikhtiariah. Jadi orang aturan itu. Nak neng bisa disora, atau cek kecet-kecet, wah, belum mati orang itu. Itu mau barolah mesti. Pemenang kena edasi, kejat-kejat itu prosedur standar, panjang orang apa mati, dunia kejat-kejat, orang kok berkorek cek, paham ya? Itu kalau ekor cecek, apa? Kejat, itu standarnya kan kudu kejat-kejat, tapi coba ada di cek, ini panjang ngono, aneh-aneh kan. Maksudnya kebun baru disembelih, orang langsung mati, kejat-kejat itu standar itu, yang prosedur malaikat gawe ngono. Paham. Nah sekarang ketika Fir'aun tenggelam kejat-kejat itu sudah ittirariyah, bukan apa? Ikhtiariyah. Satu gerakan yang sudah semuanya itu ittirar, apa? Ittirariyah itu sudah di luar apa? Ikhtiar, di luar karepe Nah itu tobatnya sudah enggak di. Mana kalau suwon ge, kalau mau nangan dulu sampai sementara lah paling enggak sampai ke alim kayak aku. Kowe nak eling pangeran pas ngopi. Misalnya kepeksa ke rokok ya pas rokok. Karena itu halatul ikhtiar, napa halatul pas ngopi seneng pangeran. Kaya apa mletene wong ngopi utawa wong ngopi es teh pas mlete pas sadar eling pangeran. Niku jelas ikhtiar ya. Pas iku kowe seneng rodo ya iso, seneng maksiat iso wong waras. Jebule seneng. Dene guys loro rodok stroke, anak mulai nio-nio, kanca mulai nio-nio, wis ngising ning bantal lah, wis sabet iki. Seneng pangeran dari pangerane, kangkune wae kene ra seneng aku. Berat iki, napa? Berat iki. Lan kula nate ngalami kasus niku, saurip-urip kula nate ngalami kasus ya pas mangan karena itu tadi, meskipun sekian menit, sekian detik kok wong-wong sing para pangeran niku ngukur ukuran farq itu ketika halatan ikhtiariyah, ketika apa? Halatan ikhtiariyah. Yaitu kita benar-benar normal fit dan waktu yang paling kita senang. Misalnya umumnya orang lanang misalnya bar ngopi, waktu paling kita senang itu kita peruntukkan apa? Kadang-kadang lo bar ngopi ya mikir, Gusti kula mati ora seneng, ora seneng kula sitok, terus iso mulang iso berjuang. Mau ning swarga terus ngeloni widadari. Tapi agama ini kan untungnya apa? Ini kan hadun nafsi, ini urusan pula. Makanya banyak ulama yang tidak senang mati. Banyak ulama yang tidak senang mati. Bukan karena tidak ingin surga. Karena kalau saat di dunia masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Anak mati orang ngeloni widadari, wah hadun nafsi.
Pokoknya nak mesti rokok malah itu lebih parah lagi. Sehingga mereka memikir hadzu hadatin, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama, sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus, kalau minta syahid itu nggak baik. Karena dengan Anda syahid, artinya berakhir Anda berjuang lillahi kalimatillah. Karena niat berjuang lillahi kalimatillah. Semua teks hadis itu. Kamu kalau jihad harus niat lillahi kalimatillah, mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati atau hidup, bisa memberi kontribusi mengangkat. Coba teman-teman. Masih itu. Makanya kalau kamu nggak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi, ditakdir. Tapi kamu nggak usah kepilih syahid. Mungkin lagi kepilih syahid kadang-kadang nggak memenuhi standar keamanan. Sementing nang mati. Kalau ada yang pencak silat, sementing nang mati. Padahal dengan nang mati mesti ambisi nang swarga, nang ngelon widadari, trauma budi elek ning donya macam-macam kan terus panjang, napa? Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja kok ini ayat lillahi kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Lalu kalau mulang ya seneng banget. Kulo nu kesel sangat malam ini. Kulo tidak minta manfaat sedurunge kabudut minta kulo kan isi akhir sana sang madrasah matoleh hajat. Jadi tidak dulu kulo teng matoleh ngantos setengah tunggal. Terus kulo wangsul teng dalam ngantos jam kalih subuh terus mriki. Ya pikiran kulo sederhana, mergo kulo ikhtiari. Ikhtiar iku cek waras, cek ikhtiar. Kuwatir kulo keleleng pangeran sebenarnya loro-loronan niku gak keren lho. Ora lho. Mungkin dia diterima saking apiane pangeran tapi boten keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan ya saiki napa? Saiki. Mumpung halatnya masih halatan ikhtiar ya napa halatan ikhtiar. Semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya, melane nek iso ya ikhtiar tauan. Tauan niku nurut kelawan ikhtiar. Au karhan niku dawuhe pangeran. Tapi kan arah nurut dari pangeran dia tak paksa. Nurut. Wong amen kelayaban ae pas sehat. Pangeran kepingin wong lanang ora kelayaban dipaksa disetrukno. Nah iso ora kelayaban zaman urung struk. Paham? Lah nek iso Gus, ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit kiri malah. Lalu hati-hati kok agak. Aku udah aku ya kalau gede, bocah serapati keluyuran ujian kau. Ya tak warai carane dadi wong sing parek pangeran ya. Dadi hukume pangeran ku sito. Gini ku wong uripku kon ibadah, ya yuhal mudaththir kum fa'andir. Jadi kira usah kepengen kesusu mati. Ora disusur mati ya mati wae, tapi ora usah kepengen. Piye-piye dengan kita hidup nu nambah-nambahi jumlah wong sing sujud yang pangeran. Piye-piye dengan kita aja urip nambahi jumlah wong ngaji. Kan lumayan nggo rame-rame. Paham ya? Nanti di Jakarta yang nambahi suarane Anies kan lumayan aja. Nah, mati iso nambahi gitu. Kok berame-rame, gitu kok? Rame-rame. Jadi kadang-kadang wong ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Mergo rafadha ilu syuhada, wong sing mati syahid itu dekne kepengen mati. Dekne gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi lillahi kalimatilah. Dan hadisnya seperti itu, mangko talalitaku na kalimatullah yal ulia iku bahwa syahid. Dewe kanjeng Nabi wong perang kok niate kalimatullah yal ulia, itu dia syahid. Berarti niatnya dia kan memberi kontribusi terhadap lillahi kalimat. Lah engko sing ditakdir mati kita sebut syahid. Ora kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok melarate itu semangat. Semangat benang apa? Mulai cara kula perang panglima perang. Mustafa Rukin rata. Oh semangat sak itu. Kere-kere panjang ini mesti wah, kan kok tamen, boten. Alamat itu alamat. Padahal sih juga ngambil standar apa? Keamanan. Kan gak tamen, boten. Lepas kamu usah apa? Udah boten. Alamat ini. Tapi ya ape dibanding orang kafir ya ape itu. Cuma itu kelas yang kurang baik.
Terus bukti ketiga dari ulama-ulama, nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti tentu Allah memilihkan nabi itu yang kayak apa nabi muji orang yang meninggal syahid. Tapi nggak ada nabi yang ditakdir kabudut di ma'rikatil kufar ya. Ya tentu semua nabi syahid, pokoknya nggak ada yang ditakdir sedemikian cara nabi kabundut. Karena kalau nabi kabundut berarti simbol ilahi kalimatillah itu hilang. Meskipun tentu kita berkeyakinan semua nabi kabundut apa syahid meskipun dengan cara yang berbeda. Tapi nggak ada yang kabundut di ma'rikatil kufar ketika duel apa? Saya ulang lagi ya. Jadi yang dikatakan syahid menurut ulama, ya kita khusnuzon, semuanya kita khusnuzon. Kalau orang yang mati syahid di ma'rikatil kufar itu syahid bagus. Tapi saya sebagai ulama, mengikuti ulama-ulama dulu, kamu jangan punya niat, itu bentuknya yang seperti itu. Maksudnya, aku nang perang, nang mati, mesti terus ambil. Nang mlebu swarga, nang ngawani widadari, mesti urutannya kan? Enggak, isunya kita perang, ditakuna kalimatu wa'iyal awliya. Wa kalimat ladina kafarus sufla. Nah, jadikan, wa ja'ala kalimat ladina kafarus sufla, wa kalimatu wa'iyal awliya. Ya sudah, setelah itu mungkin kita ditakdir syahid. Kalau itu tidak apa-apa, bagus. Tapi kalau min awalil amri gue rapati sekte lah, rapati jaga keamanan, rapati opo. Lalu nak pernah ngerat aja mus, gue rupanya seratal pun, gue janji ya gus. Ketekon, sama saruh ngaku sedar ya. Lagi perang-perang detik, mati. Wah, malah ngel-ngeluan. Ora oleh lane ngaji. Jadi kena apa setahu kula para ulama ketika sampean delok teng tafsir Syekh Nawawi ketika wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwa itu beliau cerita fatwa ulama tentang niat syahid. Ya niat apa? Soal Nabi mendikan fadailah syuhada tentu ya kita percaya orang yang mati syahid itu begini-begini fadilahnya begini. Oke itu iya, tapi ada aturannya untuk sama seperti kita sholat kenapa ditampa pangeran. Sholat itu juga itu niat sholat yang ditampa pangeran. Itu hadir nafsi sholat nang ditampa pangeran, kalau ditampa aku dilebokno swarga ujug-ujugnya ora ngeloni bidadari. Ya orang niat sholat itu niati wakum minas sajidin warka'u ma'arrafin Gusti, pancen adone wong ning donya iku sujud. Pantese jenengan disujudi. Titik wis, iku ditampa pangeran malah. Kalau balen malih, nek niat salat yo Gusti pantese jenengan disujudi, pancen jenengan pangeran. Pantese jenengan dirukui pancen jenengan pangeran. Jadi keren, wajar lah kula ino badhe kula tak tempelno teng bumi demi sujud teng jenengan. Ora kok malane mikir habib nafsi tampa sujud kula ku amatir iku jeneng. Senengane kok mikir awake dhewe. Mesti terusane tampa sujud kula di swarga kula widadari utang lali macam-macam ngono. Kelakuane ngono. Cek susah sing ngelem pangeran sing ikhlas wong kok eleke ngono. Kadang-kadang wong yo mangkel. Dimangkel iku wong apik wong sujude tenan. Disenengi cek goblok. Kan kula dadi kiai yo bingung. Akhire dadine ngaten iki. Sampai bingung sidik-sidik tapi melaku. Jadi kabeh perintah ning Quran iku wa'bud rabbaka hatta ya'ti akal yakin wa kum minas sajidin warka'u ma'arrafiin. Kum fa'andir wa rabbaka fakabir. Jenenge pangeran wis pantese ditakbiri, pantese diagungno. Ora kok ngagungno pangerane pikirane nang ditampa nang mlebu. Wis mesti Allahu Akbar jenengan pantese kula takbiri, kabira walhamdulillahi. Pantas saya kalau jadi manusia ya ini wajahtu wajah lilladzi fatara samawati wal arda hanifan muslimah wa ma'ana minan. Pantas saya kalau ya matur jenengan sing atur langit bumi. Kalau sekali-kali tidak akan menyekutukan jenengan. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Salat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula kabungane jenengan kabeh. Nah kowe kan gak salat kula kudu entuk opah swarga. Haji kula kudu opah swarga. Mergi kula pun bosen di bojo elek, lha iki kedan tok opah bojo akeh. Ayo. Iku kelakuan opo? Iku ajarane sapa? Aku dadi ulama ora tau ngajari ngono kok murid kudu ngono. Lha iku kan kreasi dhewe iku bid'ah. Ya, ora guru sing nglakoni aja ngono. Guru ora ngajarno ngono kok murid itu dadi
mangsaku kabeh guru-guru kita ngajari inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mangsaku wong waras-waras ngajari ning, tapi kok gajine ngono ya ora iku di luar kendali, no. Di luar apa? Cara partai politik wis ora dikendhalekno. Ya tapi kabeh ku proses ya. Muga-muga baru kayak goblok ku pengenan maklumi terus dianggap rapopo. Alhamdulillah. Ya sikut tok satu-satunya harapan. Ojo nak ngaji-ngaji fikih kan ngono angger ana wong salat kok keliru. Angger ingkana aliman amisan batolat salat dulu. Tapi kok ingkana jahilan sampak tuh kok penak. Angger wong salat ro hukume ra sida napa? Batal. Lan iki itu kandang alim lho. Ada dua ngalim gedhe, tapi amen batal lah. Akhirnya kok sholat pun salah kan ngono. Nak wong iki aliman amidan kok wong ngerti kok tetep nglakoni, tapi ra butuh. Gak batal. Kok penak gedhe bodoh betul betul ngalim. Karane amen apa? Batal. Ya ngono to. Gue misale mangan daging asu, ngerti nek iku daging asu hukume apa? Haram. Nak ora kok penak dadi ora rep. Kayak ajar. Tak wari malih iki dadi kula suwun lah dilatih, ikhlas yo dilatih. Kan aku penek mati ning donya wis pokoke mangan, ngopi, ngombe es teh, wis nikmat-nikmat diparing nang pangeran. Tembok yo sekali sujud wis ora usah mikir nikmat sing kembali ke kowe, wis nikmati wae. Pantese kowe iku sujud ning pangeran. Wong ajarane sujud juga tak waca ketake sujud. Misale sujud syukur atau sujud tilawah. Sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sebenarnya ajaran sujud umpama kita donga kan ngono, ya Allah wajah kula ning sujud teng jenengan. Jenengan ning sinten? Jenengan adalah zat sing gawe mripat kula, gawe kuping kula, gawe senjata yang saya butuhkan dalam fisik saya. Semuanya itu bihaulihi wa quwwati. Semuanya hanya kekuatannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus dipuji fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sungguh engkau zat yang terbaik dalam penciptaan. Artinya itu tenan, itu kawula tenan. Nak sujud dimuji pangeran subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kok sujud muni subhana rabbiyal a'la dibaleni ping 3. Mau suci zat sing luhur. Ora kaya kowe sujud itu semangat dhewe. Pangeran wis ra keduman. Pengeran kaya apa ya? Kaya kantor sing proposal pokoke jalui. Ya le, pengeran ya seneng ae, mergo wis makome ngene iku wis. Alhamdulillah dibaro lah nyatane ya pengeran dibaro. Tapi nyatane dibaro ra dibadani kan. Tidak ada masalah. Nyatane kok ora napa? Tawarai gitu terus nake kepengen daftar jadi wong apik ya dilatih. Ya aja terus lah, wong apik terus juga mungkin, tapi dilatih lah. Sekali-kali wis iman, ainul yakin, hakul yakin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mulai dawuh Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an altahiqa bil mauta. Umpama ora ana barang semua aku kepengen mati. Andaikan tidak demi 3 hal ini saya sudah ingin mati. Karena 3 hal ini saya tidak ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah. Saya tidak berani mati karena saya masih menikmati sujud. Hanya dengan saya hidup, hanya saya masih bisa sujud. 2, karena saya masih bisa berjuang menegakkan kalimatillah. 3, saya masih bisa ngaji, menyebarkan kalimat-kalimat thayyibah pada umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya mereka itu ingin hidup bukan karena ingin semarat suwi, aku mau mati lah orang sugih. Kena ngono kan cita-cita mau cukuman. Cukuman maksudnya wani urip mergo cita-cita apa? Melarat suwi lah orang sugih mau apa? Mati cukuman. Jadi kita berani hidup dari Sayyidina Umar, andaikan tidak 3 hal saya ingin mati. 3 hal yang menjadikan saya ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah. Saya karena masih berkeinginan meletakkan jabah saya lillahnya. Kamane aku juga kepingin ya baik wala suwun ae dilatih kok sithik dilatih. Ngaji ngene nyati ora tak Mustafa. Mesti malam 17 wis ngaji ku ditulung karena apa? Ben poso, kira-kira poso rasa poso. Tapi kalau sadung poso pisan wis syarat. Itu kok gitu kok. Iki syarat. Tetes ngoten nggih kula suwun sangat gitu terus
aja teman wong terputus saking ulama. Di ulama itu fatwane itu paling akurat lah. Kalau neliti banyak fatwa tapi nggak ada seakurat fatwanya ulama karena tadi setelah dijelaskan itu semua fatwanya itu multaqatun atau diambil min durori kalamil mesti dari mutiara kalamu. Kayak tadi memang semua jihad yang diterangkan Tuhan itu pasti litakuna kalimatullah yal. Oh iya. Nah, terus orang itu meniat syahid itu kan gara-gara ngerti fadilahnya mati syahid terus semua orang kepengen mati syahid. Nggak ngerti itu ada aturannya. Ya, aturannya tadi yang jihadnya lillahi kalimatillah cuma ditakdir syahid. Ya sama kita sujud itu niat sungkeman yang pangeran meskipun Allah karena baiknya menerima sujud kita. Tapi kalau menorientasi sujud itu ditompo berarti kan mau orientasi menguntungkan diri kamu sendiri. Paham ya? Jelas ya? Ahad bahul muslimun waman desapani wong khasama iku megot sopaman atau memutus sopaman atau ma'aing toma anil muslimin sangi berperang Islam. Orang sing ora kepengen dunyane wong Islam ya sama sekali ora toma ning gone dunyane wong Islam. Ai koto aku tegese mutus sopaman ru ing toma anhum sangi al muslimin. Wong sing memutus diri ora tomak ning dunyane wong Islam mesti ahabba mongko seneng ku iman sapa al muslimun biro-biro Islam. Dadi wong sing nak kenal wong sugih, kenal wong mampu, ora tomak blas mesti disenengi wong iku. Mergo li anahu krana sak temene man layukat diru iku ora ganggu sapa man. Ora butekno sapa man kulo baru ning atine al muslimin. Wong ora tomak iku ora ngel-ngel. Dadi kanca pejabat terus adikku ya dadi PNS, mbok wong kancaku akrab atur-atur ngono. Di kanca di pabrik, so aku anakku lebokno ning pabrik mbuh piye carane. Itu kan ganggu pikirannya mereka yang kita mintai. Jadi mulane wong sing ora tomak mesti disenengi mergo tidak mengganggu pikiran mereka. Li annahu la yukadiru napa qulubah. Li annahu kan saat meneh wong-wong sing khatamat tomak sing memutus tomak sangka wong Islam la yukadiru. Iku ora budekno sapa man qulubahum ing pira-pira atine al-muslimin. Wal maqala al-khamisati maqala kang kelima iku an aliyin radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu. Wa karramalan muga-muga mulyana sapa Allah wajhahu ing wajahe Sidina Ali. Dawe Sidina Ali inna min na'imid dunya yakfikal islamu ni'aman. Nek kowe kepentok nikmat dunya mestine kowe Islam wis cukup untuk nikmat. Inna min na'imid dunya sak temene iku setengah sange nikmat dunya. Inna min na'imid dunya sak temene iku setengah sange nikmat dunya iku ngene yakfika cukup, yakfi cukup kae sira. Apa al-Islamu Islam cukup nikmatan khalid dadi nikmat. Kira ning dunia kepentok nikmat, kowe ditegur Islam itu nikmat yang luar biasa. Artinya kalau kamu muslim berarti kita sudah punya nikmat yang luar biasa. Inna min na'imid dunya yakfikal Islamu napa nikmat. Fa inna a'zama ni'amillahi. Fa inna a'zama ni'amillahi. Mongko sak temene gede-gedene pira-pira nikmate Allah taala lil abdi maring kawula. Fa inna a'zama ni'amillahi ta'ala lil abdi ku ikhrajuhu. Iku oleh ngetokno iku ikhraju oleh ngetokno Allah. Allah ngetokno lahu maring al abdi minal adami saking ora ana kita sang ora ana. Isih ora ana wong jenenge Ruhin Mustafa terus dinikmatno ilal wujudi maring wujud. Umpama kowe ora digawe Allah kan ora iso nyekseni kekuasaane Allah. Baru kaya kita wujud iso nyekseni kekuasaane Allah. Mulai dari Sidina Ali, aku ora seneng mati cilik terus mlebu swarga, blas gak seneng. Tapi kan penak di jeneng mlebu swarga. Mergo aku ora roh kebesaran kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Mulane kowe maca surat ngene wis jelas ora kowe sing syukur nganti tuwa, berarti kowe kesuwen roh kudrahe Allah. Lah soal kesuwen nanggung utang takdir, paham ya? Napa? Takdir, napa? Paling kan akan utang akan masalah ya nyekseni do nyekseni napa? Tapi nek iso akeh-akeh. Utang sing halal iku nek dhuwitmu 1 juta, utange 1 juta. Wae utang sing halal iku gak ngluwahi asetem. Yen aku pentak aku utang sing halal utang sing gak ngluwahi aset. Iku cara agama. Nek wong utang kok ngluwahi aset iki jenenge mahjur alaih. Wis oleh di penjara iku. Nah cara kiri wis ana apa? Sampai aja terus cancang ya ampun niku cara hukum fikih. Ora sampe cancang trawani metu dhewe. Wis bingung menapa? Bingung.
Jadi kowe nak kepentok nikmat ning dunya lho, Islam kurang apane? Iku wis cukup sebagai nikmat. Inna minna dunya yakfikal Islamu napa nikmat. Mergo nikmat Allah paling dhuwur yaiku kowe tau ra ono dadi wujud. Iki mau baru kae wujud senajan to kita kasus akeh, masalah akeh. Iku nyekseni kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Senajan kowe dhewe mungkin ning dunya ora pati kebagian. Misalnya ana wong sugih ndek miliatan, kowe dhuwitmu 5.000 delikno ning peci. Paling gak kowe ngerti Gusti. Kok jenengan kuwasa tenan kok wonten tiyang gadah harta kuwatan. Kondang tenan jenengan, sugih tenan. Oh, wong jenengan paringi gadah harta kathah. Lah jenengan kula nggih boten sentimen kok ngerti maslahate kula ora duwe. Alhamdulillah. Kowe iku hebat kena ngono wali tenan. Tak daftar wali kena kelakuan ngono. Tapi aku gak yakin aku yang ngono. Malah tak kok pengiran gede, orang melete iki. Kadang kemarin aku melete-meletene wong. Gusti, salah kula nopo? Kok kula ora dhewe, wong ya dhewe kok ora ora salah iku kok. Iku sombong ta tawadhu. Padahal wong malah itu sombong ora karuan. Salah ya opo Gusti? Kula ngomong dhewe kok kula ora. Kira kok sombong ngono wong kok nganti ra roh. Salah nganti tak kok salah kula nopo. Ya pirang-pirang goblok pelintas. Wong ngono kok ora duwe. Salah. Kadang wong ngurusi ibu kedingi wong melarat, Nabi senengane wong melarat. Mbok senengi kurang ajar wong melarat kok mlete oh. Cukuman wong muni ngono iku. Salahnya apa Gusti saya kok jiran subuh ngasih kita dulu wong ora ora apa. Salah. Sekali-kali yo kaya wali no, khidmahin opo Gusti, jenengan kok nyoba kula ngene rada keren nah, ngono kan rada keren. Khidmahin opo Gusti, jenengan nyoba kula melarat iki rada keren. Ora, salah opo Gusti, wong ora rawa. Astagfirullah. Jadi nikmat terbesar adalah kita dari ada menjadi wujud, baru kayak wujud kita sonderekno bersaksi Allah Kudro, Allah Pangeran, Allah macam-macam. Mulane dawuhe Sayyidina Ali ma'uhibbu an amutatiflan suma'ad khulul jannah. Aku ora seneng mati cilik terus mlebu napa swarga. Lima daya Ali karena berarti saya tidak lama nikmati sujud lan berjuang lillahi taala. Kaya kowe ini tua-tua kan lumayan kan ngebug-ngebug jamaah tafsir Jalalain kan lumayan. Salike mati cilik swarga kan atau ngaji Jalalain. Sebenarnya ngaji Jalalain swarga papan atas. Gusti kok ora mlebu swarga ora tau ngaji Jalalain. Travel. Tapi nak ngaji Jalalain kan keren. Sore ana wa ala kulli syai'in qadir. Wa bi kulli syai'in alim kan keren. Ini tak tahu pengeran ke paham ke? Wah, pokoknya artinya jiran hebat Gusti wae. Kita ora detail kok jawab. Globali ora jawab. Globali. Quran kan lan nopo ten? Oh, nerangno Gusti, sing apik dikongkon, sing elek meninggal. Contone opo? Ora tak contoh nek arep. Wong ngomong apik. Enggak tahu betul ya, kacau. Khotbah itu syarat saya termasuk bahasa Arab. Orang tak diterjemah apa-apa. Tapi ini caranya wong paham. Dari ulama-ulama fikih, wong wis paham nek ngongkon apik, ninggal elek. Keneman kok sampean delok nang kitab-kitab fikih. Napa lagi misbah itu. Iki betul kuat kadang. Khotbah itu cukup bahasa Arab. Senajan to mustamiin sing hadirin gak paham. Kenapa kok tetap sah? Mergo mereka tahu nek iku ngongkon apik, ninggal. Wis contoh. Khotibe pahpon ngomong opo ngono. Mamuk khutbah ngamuk bahasa Arab wong ora paham malah bareng kesuwen amin. Ati ki ngamuk iku ora amin to. Kira-kira gue lagi ngerti watan gue guri. Ati ki agar kesuwen diguri-guri amin. Tapi tak terima kasih iku ora amin. Kok ngamuk iku jare. Ya Allah, ya Allah. Mantel lah, cek ngamuk di diamini. Lah iku kena apa kok cukup, mergo wong wis menyimpulno ngongkon apik. Ninggal napa? Elek. Contoh ora detail-detail. Fa inna a'zamani amillahi, mongko sak temene gedhe-gedhene. Pira-pira nikmat Allah Ta'ala li abdi maring kawula iku ikhraju iku lan ngetana Allah Ta'ala lagu maring al-abdi minal adami sange ora ana ditakdir ilal wujudi maring wujud. Karo kae kita wujud nderek alamu anna wa ala kulli syai'in
qadir. Kados Nabi sinten niku? Uzair ya. Salam ma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Sak teruse akhire kesimpulane piye? Salam ma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Angger dunya kowe wis urip, iso tabayyun, iso urip, iso melek, atal mukmin mesti kesimpulane piye? A'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Mane kula suwun jenengan sing syukur wis utangmu akeh lah, bojo wani kowe lah. Anak ra nurut kowe lah, wis bayangno urip paling pahit, anak ra nurut, bojo wani, tangga ra seneng, wis santekno. Tetep kowe kudu sing seneng piye-piye baru kae kowe urip ngerti kudrahe Allah, termasuk kudrah ngeblesno kowe, tetep roh. Maksud sebetulnya roh. Kudrahe Allah termasuk kudrah ngeblesno. Matur nuwun Gusti Matur kula ables kula ngertos nek niku kersane. Sementing kula kepengin nyampun krana sentimene jenengan. Ada hikmah yang tersembunyi. Ngomong dhewe ngono ae kok wali dhewe. Dadi apa? Wali dhewe. Mergo di antara syarat wali iku wong iku ya tanazzalul amru bainahunna dita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak kowe wong trimo insinyur, padahal dene profesor, doktor, ahli hukum, anak wong sing anak kowe trimo insinyur. Dang putu kiai ngaji mbek wong sing ora anake kiai, ora anake kiai alim putu kiai ra alim yo ben urusanane pangeran. Aja terus kowe kumo luhur. Nyatane anak kiai ra dadi kiai sing am dadi kiai itu kersane pangeran malah buke alat kumo luhur. Mulane akeh kiai ra natap tumbang ngono iku. Dadi kiai debutane kecangkem. Ora terus blesno pangeran. Jadi pangeran itu begitu untuk orang anak kiai lah dadi kiai. Lah keluarga kiai wis tawadhu dan anak kiai lah kon ngaji dene capek. Malah dekne ku mau luhur. Ya ora anak kiai di murid anak kiai. Lah iya kiai debutan malah jungkel goblok. Iya ta ngono semoga bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha melarat, anak ibu rasul suge. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa ge tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Lah iku ya Allah kuwasa. Padha wae, suksene wae ora tak kecangkeman. Wa ya tanazzalu amru bainahunna li ta'lamu. Kabeh urusan diwolak-walik ben kira annallaha ala kulli syai'in qadir. Kula tafsir alim di murid ra jelas. Wis nyekseni ae kekuasaane Allah. Ora kok kabeh wong alim kudu di murid jelas. Iso wae wong alim di murid ora jelas. Iki pancen Allah kuwasa, ora sapi tenang wae nak kula. Padahal wong iki ketak kula. Ini anu hebat tenan. Umum alim dihormati ngene. Jadi anak buah itu tak coba mbek tenan. Lho, kayak wong alim amatir ra bener. Makamku ora dihormati wong, jek dihormati ngene. Kodene mau nggo rokok harus sing gawakno. Moro didi dijarekno wong loro. Mari katane kena laler murid ra ikhlas. Padahal aku kena laler negara rutin. Angger tak kandha turu-turu mesti turu sik. Wis pasti. Parah tenan. Ya tapi aku sebagai wong alim ya iku kudrahe Allah, ngono iku kudrahe Allah. Ya wis ora ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma wa ya pirsa nak dunya pengin iki yo. Sale bahasa alim tapi kok muridé bulat ya ditulis ngono iku. Tapi bulete murid tetep apik. Bulete wong apik tapi ning ndi tetep ning rahmate pengen. Nek ora nak donga Gusti, ah bulete kawulane jenengan teng pundi, dak ra moyo malu ning rahmate pengiran. Ana wali nak donga ngene, kula seneng mbek wali sing jadab-jadab. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan, masuk kula molak-malik bulet ngawur mboten nek rahmate jenengan mesti mboten nek rahmate jenengan. Lah rahmate jenengan kudu ning luar kudu ning kidul. Kok kula ceblok ning dhewe nggih ceblok ning rahmate jenengan. Ya ora wali dapat baru donga. Ya Allah, ana ataqallabu fi rahmatika wa sa'ati fadlika. Kula seneng mbek wali-wali sing gablek. Uripe ku penak kula daftar wali sing niku mawon dadi. Nyaman urip iku happy. Ora kok amen ngenes zaman akhir, murid karo hae guru. Zaman akhir. Dunia wis rusak, masjid sepi, murid karo hae guru. Dia kedunya mas. Sing ngomongi sapa? Nabi wis gawur agama akhir tirine ngene iku skenario tuh rumang samu sapa sing gawe.
Wong Nabi dawuh nek zaman akhir pengen ngene. Nek ora ngono malah aneh. Kok malah kowe nangisi. Umumnya skenario pangeran zaman akhir bulet kok malah kok. Mesine ki mau sedekah Rasulullah, napa? Wah, hebat Nabi jenengan Gusti. Ngabarno nek zaman akhir bulet tenan. Alhamdulillah. Saya ngabarno nek zaman akhir bulet. Alhamdulillah, sedekah Rasulullah ya Allah. Panjen Rasul jenengan bener. Itu kelas tinggi namanya. Wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah Ta'ala ngetokno min zulumatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri Islam. Jadi nikmat terbesar adalah kowe ra ono dadi ono lan kowe mestine mungkin fi zulumatil kufri, mungkin kowe dalam kegelapan kekafiran tapi oleh Allah diangkat diselametno ila nuril Islam maring cahaya napa Islam. Wis sing syukur. Lan ra duwe dhuwit lan ngopi sing pakpok. Wah, keren. Kenapa kok keren? Sak aku ditegir Islam luar biasa. Wa inna minasyughli lan sak temene iku setengah saking kesibukan. Yakfi cukup ka ing sira. Wa inna minasyughli lan iku setengah saking kesibukan. Yakfi cukup ka ing sira apa taat apane syughlan gawe kesibukan. Lah nek misalnya gak PNS gak pegawai negeri terus gak sibuk, ya sibuk ngono mbek taat. Angger taat itu gak dene super kesibukan. Umpama ora pegawai negeri ra kerjane pabrik sampean rokokan gitu aja ya sibukno mbek to ade ngesai tafsir jalalan tak kita pemuni apa iki kan nasai bulibat disai tuale disai tak pikiran kan amen lunak-lunak ngesai lah mboten ngantor Gusti sibuk Gusti mbek to atau wa swarga dhewe wa inna minasyuhri yakfi ta'atu napa syukuran. Mulane ta'atu wa ta'ala mungko teto ning Allah taala iku azmul asghali api-api itu gede-gedene kesibukan. Mane tak kok ya kerja apa kan? Sibuk apa? Taat. Taat apa kan? Nyabari keadaan. Oh itu ya taat kelas tinggi. Wata-wata bil haqqi wata-wata bisa terus kodang sabar itu disebut surat wal asri. Innal insana mesti lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi. Oh jadi makome wis kelas tinggi. Jadi sibuk napa? Oh mulai saiki sugeman muni nganggur ora sibuk taat apa nyabari keadaan. Ta'atu wa ta'ala mengkoti Allah Ta'ala taat ning Allah Ta'ala iku azmul asghali iku gede-gedene sibuk. Jadi sibuk ora kok ngurusi demo tok iku ora nertibno demo tok. Sibuk terberat iku ya taat apa? Taat terberat itu nyabari keadaan. Wah, tenan. Taat syukur gampang wong di dhuwit alhamdulillah gampang. Nyabari keadaan diamuk bojo dateng mompreng sabar. Oh, hebat, no? Oh, hebat. Fatu atu wa ta'ala mengkote to atau iku kena digawe muri. Fatu atu wa ta'ala mengkote to ati wa ta'ala iku azamul asqali gede-gedene pira-pira kesibukan. Wa inna minal ibrati lan iku setengah saking gawe tembung. Ail idho ditegese gawe tembung utawa gawe mau idho gawe nasihat yakti cukup ka ing sira. Nak kowe kepengin tok teladan, idho itu teladan sing iso diredaksekno kanggo wong liya napa wae teladan yakti cukup kang sira wa al mautu kematian cukup ibrotan apane dadi napa teladan. Nek kowe kepengin di teladan yo mati, sing sugih yo mati, sing jabat yo mati, sing menang pilkada yo mati, sing kalah mati, sing kere yo mati, kok mati sing sugih dipendem sing marat yen apa dipendem wis padha wae jare rukun. Ah wong sugih pendem wong marat padha tapi kowe ora usah kesusu dipendem. Kayak dipendem terus kesusu ya ora usah. Ya cukup kae sira al maut kematian apane ibrotan napa keteladanane utawa terus apa manane cukup telodo fa innal mauta mongko satane kematian iku aqdamul mawaid iku gede-gedene mau itu gede-gedene nasihat bin nasi maring manusa.
Alhamdulillahil al-mizan muntazilam wa mablagha ridwanan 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 Alhamdulillahil al-mizan muntazilam wa mablagha ridwanan